Niki ondel-ondel enten mriki nggih. Badhong wonten nika jenenge Ganalia, ondel-ondel badhong nggih. Salam-salam sik. Katoke diunjukke sik. Lho. Ya. Salam sik ya. Salam sik. Ayo. Sing apik. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Alhamdulillah. Wong sampeyan beraya langsung jawab salam. Debat ditoro ki ora agama Islam kok. Assalam ra gondomu ki, ra gondo maksudi. Kula dipun paringi asma nika Mbah Abdon. Iki anak-anakku kabeh. Ana telu. Anak wis gedhe kabeh, Joko kabeh, urung payu rabi kabeh. Golek perawan ora payu kok mergo saka bentuke apa saka rupane. Ayo. Kok ben digolek karo dalu. Kayak pinter nek kok golek dadi mak jomblang. Monggo ibu-ibu mriki nek duwe perawan, dikeke. Iki kok dijoko loro. Bagus-bagus kuliah kabeh sarjana SH kabeh. Niki sarjana sedaten niki pangkate SH kabeh. Ora
sarjana hiburan lho. Iki sarjana hiburan kabeh ora apa-apa. Sing penting nguri-uri budaya Jawi, nggih. Pokoke budaya niku maneka warna, maneka warna, ana sing kaya ngono, ana sing kaya ngene, ana sing atraksi biasa mawon. Niku termasuk nguri-uri budaya Jawi, boten termasuk pamer ilmu tapi pamer kadayaan. Nggih, kanca-kanca yo. Mas, diparingi anu Mas ya lagi ya. Tinggal katresan Mas, yo. Aja diperoki arane kan Mas, aja diperoki monggo.
sir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS yen tak telepon malah bapakane mangga aku panggil yen ketemu dirimu bakal tak jiwa lali jantine nyatane alasane ujian, termasuk saya ujian. Yo, mereka partner geser. Ujian Rondalu. Saya sama-sama dereng mas. Jam-jam kowe